pancen wadah angine kakangku Megelang ki bagus. Sulingane titis. Mengko sulinge suling Kiai Wafin. Mengalir sampai jauh. Ya, sesuk ganti sing ukuran 20 dim ngono men. Marem. Sowan ngersanipun para warga masyarakat ing Kalurahan Ngunut. Kula sak kanca inggih ngabdi pun nala garing. Katimbalan sowan mriki ngaturaken manuwun saderengipun uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Njawab salam kuwi ganjaran tumraping para warga masyarakat. Ning gandeng hukume kuwi wajib nanging nek wis ana salah siji sing jawab mula gugur kewajiban kanggo liyane. Jadi salah siji sing jawab ya ora apa-apa ning. Matur nuwun. Nggih. Nderek ndedonga kagem warga masyarakat Kalurahan Ngunut utaminipun Desa Ngunut kapanipun Plazen mriki. Nggih nya sampun lumaksana. Wah. Ngleksanani menika upacara bendera. Ya kok upacara adat merti desa utawa bersih desa utawa rasul. Matur nuwun muga-muga pinaring ana gangsal lancar sepiyeng rubida sinamuning samudana. Apa ya artine? Ayo wis penting donga kak ya. Ae wong iki tirakat melek wong iki sing penting dongane kok ya cah. Iki ora wis matur nuwun. Luar biasa petis manis yen bocah sing ati isa nek nembang sinom. Aku mau pengen banget nembang sinom pelok barang. Monggo aku iki kajibah minangka koordinator panitia. Dadi aku ya tak dono swara. Mriki, Mbak. Sepotane ayo. Aku arep munggah panggung iki. Tuk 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 tetung monggo Mbah Makna. Danderlah. Hop. Wis ora sah kok. Sugeng dalu Mbah Makna. Di sukani mik, Mbak. Sugeng dalu, Mbak Gareng. Nggih. Wah, ya ngancani kula mriki kok ya. Nggih. Iras pantes menika reuninan kalih sinten? Menika Mas Moko nika Lakang Irama wis. Wah, nggih. Mas Roni, Mas Ipung semuanya pokokipun nderek bingah tasih eksis di pagelaran Watucal wiwit Mas Tono, dalang-dalang senior semuanya termasuk panjenengan. Wah, nggih, amin, Mbak. Nggih, mugi-mugi namung lantaran ndonga sareng-sareng Yusuf Ansor selalu eksis semuanya. Amin. Pangestunipun Mbah Makna. Amin. Dados panjenengan kalih Mas Moko, Mas Bronjong, Mas Kronjot niku nggih, pun ket jaman Lakang Irama riyen. Lakang Irama sampun. Lah kok ming lakange tok. Nggih,
matur nuwun. Kowe iki ngawur ora rek. Nggih. Nyuwun kekudangan tembang, Mbah. Sartane kula sakderenge nderek mangayu bagya awit sampun kula kesanan para warga masyarakat ngunut memperingati hari jadi dengkul. Nah, apa terus? Rasul. Ah, memperingati bersih desa menika mugi-mugi sansaya ngrembaka nggih Mbah nggih. Amin. Nuwun lan mugi-mugi tahun kedepanipun Amin. Nggih. Tetep urung yo reng wewe. Amin amin nggih. Kau, Mbah. Nyuwun kekudangan tembang utawi gending utawi mbuh menika menapa kemawon pokoke menika menapa kula suwun menika menapa menapanipun kula suwun menika Kersanipun dianggep nyuwun nggih derek Sinom Parijata pelok barang. Pelok barang. Wah nggih. Angel lho iki, Truk. Ah iya. Ya. Ladelaku ya Dek ya. Urung aja ngisruh nah. Songga-songga. Nuladelaku Piyai nek budaya ki suarane ra iso malih ya, Truk. Ha iya. Bener. Ayo iki mergane lek mboten iso malih sing nggo madal wis entek. Ngaten. Ya malah saya sekeca kok. Dadi nek maune riyen rak ngoyo. Ha nggih. Mergo nyuwara ki kudu cetha. Nek sakniki kan dibantu kalih angin-angin sing lambemu ki ora ana. Ngapunten lho Pak nggih. Niki saka agung ing ngeksi gondo ya Kepati Amar Suci Sinom pelok barang ki wangel banget, Truk. Wah iya. Nyatane nek ora panjenengane Mbah Makno ki wong sing profesional, tak kira sengara. Mboten. Mboten apa. Mboten lepat ngono. Ya, monggo, Mbah. Pinapsu tapa
kersanipun jangkep Mas Garing. Inggih, terus pundi? Sonten kala wau sampun pun paringi bersih desa. Inggih. Mbok bilih pun lajengaken gugur gunung. Oh, prayogi mereka. Iya. Bablas keca. Ya. Siji loro telu papat maju papat diulang-ulang nganti mesti enggal lamunge ana pesta baris ana pesta baris ana pesta baris yo Sayo rukun bebarengan rokan sake ilalang legawa kanggo yaring negara siji loro telu papat maju papat diulang-ulang nganti mesti enggal lamunge ana pesta baris ana pesta baris yo matur nuwun Mbah Makna pun paring kekudangan sinom. Nggih. Di anu pejet riyen Mbah. Nah, Nggih matur nuwun Mas Nggih. Garing mbok bilih caos panglipur tasih kirang jangkep sedayanipun. Wah, jangkep. Ibadah kula pribadi kula nyuwun pangapunten. sami-sami Mbah. Matur nuwun kita kunduraken semoga. Nggih. Nah. Penak ya, Truk. Penak sebetulnya. Ayo nyambut gawe iki guyub rukun bebarengan kaya ngene iki. Iya. Ora ana sing do rasanan. Ora ana sindan-sindan ya ngrasani tanggane ya men. Lah ya malah apik. Mbangane dosa mergo rasanan wis do bener do turu kuwi wis. Ayo gen. Wo nek ngono wengko ora nek sing do nyindeni lho. Weh, ya ora iso. Nyinden ya nyinden. Oh iya, wayah pelayan-pelayan sing tandung-tandung getakan-getakan kuwi ora nganggo sindenan. Iya. Uni sang wiku paring gegaman dalu.
Ijo. Yaene iki pelok barang dong sing engko. Ah iya ya ora apa-apa. Ning yo nyatane yo kepenak wae kok. Ayo ngaturi anu, Truk, sinden. Aku ora wis nembang akeh banget. Heeh. Sinom mau ya wis kowe. Heeh. Jangkung kuning ya kowe. Lah saiki aku. Oh ya. Wis ngene, tak milih sinden aku. Nah, iki sing pelok barang ora apa-apa ya, Kang. Ora apa-apa. Ayo men larase iki isih nuansane urung ganti. Oh iya, engko nek arep slendra mbok menawa Bagong. Ora. Aku arep ngetokke kibot kok terus. Wis. Sapa sing tojak? Dukuwe sing tak jak ketakon ngibot dukuwe terus. Oh iya. Aku tak njaluk anu Anggi ra apa-apa ya, Reng. Ora apa-apa. Iya. Ayo Mbak Anggi, nembang Mbak. Nembang sak tembang wae sing gawe marem atiku. Waduh, apa Truk? Jenang gula Mbak, ya. Jenang, wis keduren kok. Keduren jenang gula semono. Hah? Jenang ora jenang ora semono. Ora. Oh nek larasan kibot semono ki, Truk. Ah beda wae kowe ora. Monggo Mbak Anggi. Suarane ya isih awet ya awet. Mergo urung kambon wong lanang ya.
Rumangsane nek wis kambon wong lanang terus suarane terus dadi elek ngono apa terus entek ngono apa ya maksudnya kan tak pikir kayak dadi orang ngrasani tanggane ning ngrasani kancane dhewe kok. Ayo lu wong turu ya, Truk ya. Ayo. Ayo kan kowe kanu ta, Truk? Apa? Jalma tan kena kinilit. Wah. Tan kena kini. Tan kena kinira. Nah, iya. Apa? Ya, Mbak. Pun nggih. Curang cukruk panci bedhek Curang cukruk panci bedhek bebayani kayak gentenan kowe, Gong. Aku ke? Ora kaget, ora. Ya request ning sing ya nganggo duga kira iki mergane nek menyura kuwi apa? Menyura kuwi dhuwur banget. Oh iya, rujak jeruk kowe aku. Oh iya. Songo ora sampe lho barang. Sake lah. Roji nemaro. Dadi pengarep kuwi kudu sing adil Promarto. Oh iya. Mau Mbak Yanti wis tok ajar soren-soren mau. Iya. Seneng ta? Oh iya, Mbak Yanti. Ayo karepku kuwi gentenan sing sepuh kok ya, Truk ya. Iya. Wis kabeh wis tanpa terkecuali. Iya. Rujak jeruk. Saka anu, Truk. Saka sapa? Saka Butia. Ya. Butia. Cici roci.
Glodang tengah sing bener ta, Kang. Lawang. Ayo lawang. Ha iya. Rajang-rajang. Rajang-rajang. Iris. Ya, sing ngomando aku ya, Gong. Oh, wis pasrah kowe. Butia wis nembang. Tengene, Mbak. Ya. Bluk, ayo bluk. Kok ngawur lho kowe iki ora. Weh, kowe pemain voli kok, Gong. Ya kowe mau sing tak kandhake. Wong tangane ora ngenerbale kok muni mak bluk. Bluk bluk bluk. Ayo bluk. Iki ngono apa jeneng game kae Kang Gareng? Apa? Rubluk. Roblok. Kok rubluk? Kae Roblok. Wah. Heeh. Tan gedabluk. Tan kendat. Oh. Tan kendat tan saja wes kiwane ayo tar pitar kowe kok ngawur nek ngarane nek aku karo kowe wis ora ana sarusiku kok ya tegese apa kuwi mau tegese apa pitar iki becak bermotor bentor to bentor pitar nganggo N ya ora bed store B iki becak ana C-ne kok lah iya bed store karepmu ah gue anggar teko ning nggon aku arep mangkat wayangan luar kotane lho, Gong. Teko-teko wis. Kowe iki ngapa ta mring-mring yang aku ora salah apa-apa kok. Iya. Mbak. Mulai. Kosek to, sabar to. Ayo. Terus? Mo kita Selamat. Terus, disusul buris ora apa? Wah. Gondrong. Lanang ora gondrong ora sangar. Ayo tengene. Ya. Men penonton puas. Iya. Disusul anu lho, Mbak. Anu Yanti Lovers garis keras. Oh. Sapa? Buris Rawa kamu? Oh. Nang layar.
neng layah lambah-lambah gula Jawa lombok ora rawit monggo sareng-sareng kabeh ya sareng-sareng ora ya 1 2 3 sik 1 2 3 ora suwe bapane tok lewes teko oh janji atine sarujo tuyuk mangrung ngepi budaya mereng ambaka kuncara saindenge nuswantara mangkene iki rasane ati rasa risi suwe ora diteliki mas ya ben janji kopen aja lali pamriye supaya gajeng sajake arep narik wasipane bapake anakmu mong rewel mbake aja aku nyawang ngalem jeruk sepicok tetap bawa tok ora betok lalatan sakal jaruk-jaruk jangan guys kumpule gula saiwes ayo tis lakon kamus ya lakon tis rombong ayo ayo kowe iki ngendhek kok ora duga kira reng. Ha piye? Sing ngecarke lho nganti cekecer. Wah, iki kaya ya sak nggon-ngone kok lek arep mandek kuwi kok ora. Heeh. Sapa sing nyalirane? Ayo, Mbak. Mbak. Wah. Pari Durga. Kita cari ngayangan Surdaya. Apa ya? Apa ya? Sing ngrabeni Bathara Guru ki sing ning sing gendak Semar ki. Ayo. Tadi Durga tau. Lambemu nah, enggak. Enggak kan enggak. Semut ireng ngilmu iku
teges sekas nyanto dibake rujak jeruk neh ora usah Satya Budi Satya Budi abang cek rujak nanas pantes diwadahi gelas supaya kajen iki sing cetha nek arep parikan aku ora hafal parikan kok ya ora kaya Mbah Walu ya oh ae rujak nangka pantes diwadahi bata wadahi bata piye to nah rujak jeruk wis diaturke reng iya engko nembang meneh. Heeh. Sak tembang terus sebo. Nah, tembange mau apa rengane? Pangkur. Weh. Ayo suwe banget Gong. Ya men. Tekno. Aku njaluk Mbak Anggi Mbak Niken meneh. Mau bar apa jenenge? Bar nembang apa ngono bojong. Oh ya. Ngaturna tetembangan Mbak Niken, Mbak. Napa? Hah? Tembangi napa? Pelok barang meneh, Mbak. Iki mbangun karukunane para warga masyarakat. Tembange apa? Rukun Agawe Santosa. Ha iki langgam. Karo ngadeg, Mbak, karo ngadeg. Lah mboten apal. Non? Mboten apal. Wah, ya ngepek ora apa-apa, sing penting ki poine kejupuk kecekel. Ya, sepate aja lali. Angin amitet pinter. Aroma Jan, elok ya kanca-kanca. kaduk renal digarap gocok lesung. Ansor laras sih Jan. Garapane variasine iso neka-neka Jan. Oh lah iya. Heeh. Rukun Agawe Santosa bablaske ireng manis, Mbak. Ajining diri. Enggak, Mbak. Gede
Mas ya Mas Matur nuwun. Urung. Oh iya. dereng Nggih. Kowe kok wis gage kesusu arep bar wae to, Ren? Aku nembane kan sing maju ki ra betah ngono. Mangga, Mbak. pantes sinader salah atot runtut tangkram lan raharja remen bisa agawesan dosa yatika tansah Loh, ora sida 14 ireng manis, Kang. Hah? Ora sida 14 ireng manis. Lah mbok kendange mandek kok. sampun Ya wis, nek kendange mandek ya wis. Ngono. Ya. Disabotase sing ngeson kok sing ngeson, ngeson ora sing ngeson wae turu kok. Iya. Ya. Aja kesuwen iki koyoke bapak nampa rawe ndara Pandhawa. Lah iya. Heeh. Mula awake dhewe ya kudu seba. Yo, nek ngono ayo tak dherekake. Yo. Ayo.